Kata-kata hari ini, Mbah. Sehat selalu, mudah-mudahan sukses. Oh, ngono tok. Kata-kata hari ini, piye, Mbah? Sukses. Sukses selalu kata-kata hari ini. Semangat. Merdeka. Itu mau apa iku? Sukses. Itu mau apa? Itu mau apa kembang api iku? Kembang api, sumet nur. Sukses. Sukses selalu jar kata Mbak Cebong. Kata-kata hari ini sukses. Kata Mbak Cebong sukses. Loh kamu taleni tadi. Wis. Ganti kono. Ale ku sak botol iku mau guwak lho wis kena di. Guwak ngawe gurung ditarik. Loh. Deloken ka sak botol ilang enggak wis pas. Sukses. Sukses. Loh, ya sih sak botol cepot tak wis pas engko. Tak wasi kok lor mergo. Lah, kuwi wis aman ya. Sak botol tok. Loh, pas di. Oh, pas mlete. Aja kek kune isor ae, Mbah. Ceblok kena ndas engko. Kene isor ae. Kene cara, Mbah. Wis mencalon kono, mencalon. Wis iku nang gara-gara tipis-tipis. Ku pakunen kono. Wis bener ta iki. Wis. Sentane ta. Oh, aku pakunen kono karo reng karo mendhuwur kono. Ndak lapo dipalu. Ya gak, engko dipaku asbes ae. Oh, ge gandoli yo kono gandoli. Kudu sapa kene? Pring ya. Pring ae. Nganu ge ganjel ta? Pring ya. Wis aku kok dhuwur dah hitung kok. Iku seret nang ngidul di. Kurang idul ya. Heeh, maksudnya seret nang ngidul. Iku ne. Kurang idul ta? Heeh. Ngidul piye? Iki jarake sak ini padha uga yo, sampean masih dokter. Enggak masalah. Enggak yo elek disawan iki. Elek. Loh, berarti kamu paku berarti kono di. Gawe awor-aworan kono. Awor-awor reng kok dhuwure pakune rek tipis ya. Ben gak mreset. Cuma ini ra genah tukangnya. Jumain, tukangnya jumain. Kandale mlowete lho. Iya, iya. Kata-kata hari ini, Mbah. Sukses selalu. Sukses selalu mana? Semangat. Kata-kata hari ini. Semangat. Patah semangat ya. Patah semangat. Kata hari ini sukses selalu. Sedih ngerasa ceblong.